Yangan dalam rangka sosialisasi kebijakan publik pemerintah Provinsi Jawa Tengah lewat pengembangan seni tradisi utamane wayang kulit. Ngono ya, Pak. Dipakrakarsai karo panjenengane Bapak Ketua DPRD Jawa Tengah Bapak Haji Sumanto. Ngono. Sing wis ngrengkuh kabeh para dalang Kabupaten Karanganyar sing kagolong ana ing paguyuban dalang Kabupaten Karanganyar. Ngono ya, Pak. Seneng, Nduk, sasi poso. Benere padha turu ndalah ana kegiatan. Iya. Bengi iki kok dalang-dalang ki do bagus-bagus to ya. Lambine anyar kok. Lah iya. Abang ngono lak ketok semigrak. Dadi semangate ki eneng ngono. Dene ya ana lho sing kon ukur ki ora mangkat ki ya ana. Ya jenenge kanca akeh kok. Matur nuwun sing tanpa upama, Nduk, dene wis putaran sing ping 30. Bengi iki kegiatan malam setuwage sing diadani karo Pak Haji Sumanto isih lumaku kanthi becik. Kanca-kanca dalang padha mlumpuk. Kanca seniman sak kiwa tengene Kabupaten Karanganyar ya padha mlumpuk. Seniman-seniman mapan ing wulan poso kabeh padha prei. Terus bengi iki padha mlumpuk ana kene. Ngono. Bot-bote kabeh mung ngregengake ngumandangake lan moncerake kabudayane awake dhewe. Wayang kulit sing tetelane wis diakoni karo jagat, diakoni karo dunia lewat Badan Pendidikan Dunia UNESCO. Lah iki tantangan kabeh karo para dalang. Pak Haji Sumanto selaku pimpinan DPRD Jawa Tengah wis ngajangi memberikan fasilitas kanggo ajange adu trampil para kadang-kadang dalang Kabupaten Karanganyar. Lagi mung kari neter awake dhewe iki tenanan apa ora? Utamane dalang-dalang nom iki. Ngono ya, Mak. Yen wis dikeki papan fasilitas sauba rampene komplit, kok kanca-kanca dalang ora gelem sengkut, ora gelem gumregut nggone ngembangake seni tradisi utamane wayang kulit iki, bakal awake dhewe sing kapitunan. Ngono. Mula dongaku Pak Haji Sumanto ora mung iki. Iki isih kira-kira 5 tahun punjul kira-kira dadi ketua DPRD Jawa Tengah. Muga-muga sak suwene dadi pimpinan DPRD. Syukur besok munggah level ana ing nasional wayang kulit direngkuh karo Pak Haji Sumanto. Ngono ya, Pak. Mula kanca-kanca dalang kuwi ngarani entuk Pak Haji Sumanto kuwi bapak wayangnya Jawa Tengah, utamane bapak wayangnya Kabupaten Karanganyar. Ora mung bapak wayang Kabupaten Karanganyar, Pak Haji Sumanto kuwi bapak pembangunane Kabupaten Karanganyar. Ngono ya, Pak. Jane nek nyawang piyayine iki ya wis biasa lho. Lah iya. Ya wis meneng klemak-klemek. Mung sektine ora umum. Lah iya. Mula kanca-kanca ngemper nek ngarani Pak Haji Sumanto kae Bapak Bejo Sumanto. Lah iya. Bengi iki, Nduk, kanca dalang mlumpuk Ibu Swarawati, Mbak Sulistyarini, kuwi asli saka Kabupaten Wonogiri. Saiki wis hijrah ana ing Lalung Kabupaten Karanganyar. Terus tengah kuwi Mbak Laras saka Kabupaten Wonogiri. Saiki mapan ana Gondangrejo Kabupaten Karanganyar. Terus kae Mbak Ika saka Kabupaten Kebumen. Saiki wis omah-omah ana ing Jaten Kabupaten Karanganyar. Sebabe apa kok Karanganyar kuwi menarik karo kanca-kanca seniman. Lah iya, slogane Karanganyar kuwi tentram. Besar piye wae manggon ning Karanganyar kuwi apa meneh ana sing ngarani Karanganyar kuwi bumi Sunan Lawu. Lho tenan lho. Bumi Sunan Lawu. Papane adem, hawane tentrem, hawane ayem. Angger manggon Karanganyar iki wis maknyus ngono.
Lah iya, mula kabeh dalang